Atas pundi anggenipun para kadang saking keluarga agung Wahyu Kerido Asmara. Nggih papanjenipun pasugatan pamungkas saking keluarga agung Wahyu Kerido Asmara kang medalaken tari Singobaro. Saderengipun ngaturke matur sembah nuwun tanpa pepindhen saking keluarga agung gelaripun Bapak Semaji telah Ibu bilih penapa anggenipun kawula sakadang kanca saking keluarga agung Wahyu Kerido Asmara sampun kersa dipilih bali bilih anggenipun saking keluarga agung Wahyu Kerido Asmara paring lipur kirang nuju prana namung saged ngaturke sewu-sewu agunge pangsapa. Ugi kinanganten kekalih ingkang kajumukaken mugi tatos keluarga ingkang saking nama Padawaroma ugi enggal-enggal pikantuk momongan ingkang soleh-solehah ugi putra ingkang kakitan dados putra ingkang soleh bijang diwasa saged mikul dhuwur tumpaping cepah kekalih amin amin ya rabbal alamin. Bilih kawula sakadang kanca ugi kula pribadi ingkang radhemaken adicara wonten ing dalu menika kirang nuju prana penggalipun ati namung saged ngaturke sewu-sewu agunging pasapa. Kula nderek pamit tasih wonten pasugatan setunggal ugi pasugatan pamungkas saking kita sak warga saking keluarga agung Wahyu Kerido Asmara. Yo ae yo ae yo ae. HRD terima kasih matur sembah nuwun. Wahyu Kerido Asmara. Ayo Mas Agus, aja turu. Yo jo. Wahyu Kerido Asmara iki. Yo jo.
Karyane projo rene ukur gunung tandang gawe sayuk rukun bebarengan ro kancane lilo lan legowo kangge mulyane negara siji loro papat maju papat diwulang mulungake pamrihe enggal rampunge olopes kontol baris olopes kontol baris olopes kontol baris olopes kontol baris Krido Asmoro ayo asoy ye la yo Bopo Sunarto lo iki ngono sayuk Mas Pundut lo ya alon-alon waton iso ngangger so yo Yeah,
Sopo si barong? Si barong sopo? Hop. Medali pun sama Rabu Sino Barong. Loh. Kabeh ger. Hop. Amo Jaya Mrata Singa Barong Pranyata Kebayani Waju bareng ger. Tak Gerang tan kropi nando netranya pindo dahono watak ira durangkara kang kasuwur Pak duwe gawe tunane sesama yen lena kenopi lali wah awi Ayo Rono. Kowe pengen mana now? Adalah. Mas Awi AO. Yo, yeah.
bersama Wahyu Ridho Asmoro. Ayo ger. Ayo timbang ning omah turu ya. Ayo. Ayo Mas Agus, rokok disumet. Ayo, loro. Oke. Ayo, yo. Sing ngedram anyar tenan iki. Gobyos. Oke. Run yo. Irun. Sing ngedram anyar Run. Mbah Bibi. Gobyos tenan. Wayahe sapa? Nomor urupe sapa iki? Sapa iki? Mas Banteng rada truduk ya. Ayo Dek. Ayo Dek baru. Rada anglong Dek, ayo Dek. Ayo Dek. Ayo. Ara. Tek. Ao. Yo jos. Yo. Ao. Yo. Awi gobyos. Yo. Ao. Ayo raya. Ayo ger, ayo. Ora tak apa lah siji pokok siji ger. Baru. Lo.
pakaryan neng praja kumrekut sengkut tancut tali wanda manunggal setya dampyak jinaratri swarane kumara samya raputarsi estu padha dawanya sanyata sajurung jurung manunggal karya Sikra ngayaka hangayai karya pakaryan neng praja gumregut sengkut tancut tali wanda manunggal setya dampyak jinaratri swarane kumara samya genarsi estu padha dawanya sanyata sajuru juru ngayahi karya jagung apoteka bacot tresno tarewangi korban jiwa raga mlaku ado tangar sula watone sesandingan agawe samrasaku nadyan munggah gunung ora wegah watone tan sasumanding mung tansah eling sarung jagung apoteka bacut tresno yen tan weruh sedina kaya setahun sarung jagung abot rasaku ya ya pas ayo was cagak kendang bareng dadi pokoke ayo yo ayo le aku jaluk boleh man boleh nek endi aku terno ning kulon kono man ning kuburan kono man kok ngeri menajane ngeri sedot man sedot aku ra kuat man aku jaluk mulih gitarku tak ganteng man
aku man. Aku ra kuat ngene. Kakean aku man. Kaya kecapan rasane. Iya. Sing ngendang terno ulon man. Sing ngendang terno ulon man. Oh, baik. Neng di mana? Kuwi nek kulon kono lho. Dalah. Kena gigi uang kembali. Kena lidah uang tambah man. Pak Kirun. Saiki diterne kulon. Ojo. Ae. Bos. Awi goblok. Awi mau. Apa? Iki waroke metu iki. Ayo manut marang bapa yo nger yo manut ora usah bali longger manut loro mikir loro Yo. Wes wayahe mulih ger. wayahe ger wayahe Kulon buka manusan Pak. Oh iya. Oh bahaya. Kerbau kali paman. Panas. Aku jaluk boleh man. Ayo ger. Pak ketuk. Kosek ger. Kosek. Paman. Oh,
Dalam. Ya. Oh, Ya. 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 Mas Ali jadi manten. Oke. Ditutuk-tutuk nih Ger. Terus no Ger. AO. Jos. Paman. Woi paman. Paman. Arepe ngrokoti tabu. Kira dadi kira. Dadi Rut. Sarung. Kulon panggung ke sapa man? Iki sapa, Man? Kulon panggung ke sapa man? Nggih masker man. Sapa man ke man? Pak apik man ke man. La la la. Aha. Oh. Kulon panggung ke masker man aku man. Apik man. Aku ke masker putih man. Iya, Man. Oh, man. Yo, Ger. Ya. Wow. Bali, Ger. Bali. Urung sir mulih man. Matur suwun, Paman. Aku gawe masker putih man, kok paranon aku man ya. Loh. Aku sing ngendang iya. Jangan nong aja turu Ger. Karek sing kulon kuwi. Nah, kulon panggung urung. Heeh, dadi. Nggih para pamirsa makaten kula segan betas ingkang angka pamungkas sampun paripurna.